tugasnya wong waduk kan M3. Masak, masak, mana? Berarti nyapu umbah-umbah niku tugasnya sinten? Tapi kira-kira garwane jenengan gitu purun teng griya ken nyapu diken derek-jerengi kelambi ngoten purun? Purun? Masya Allah, ternyata bapak-bapak Kertomulyo ki luar biasa banget. Jenengan nggih purun, Pak? Tugasnya wong wedok M3 macak masak mana, tapi nyatane wong wedok nyapu, isa-isa, umbah-umbah, nyetrik. Nggih napa nggih? Ki berarti nopo ganjaran jenengan pol kadhae. Alhamdulillah. Mulane kula niku pengen cepet-cepet nikah. Mergo napa? Ladang ganjarane wong wedok niku kathah. Sedaya mawon ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah kanthi rahmatipun nikmatipun Gusti Allah dalam panjenengan sedaya dalu niki saged rawuh wonten acara walimatul urs pernikahan Mbak Anis Larasati dan Mas Ahmad Soleh. Kula panjenengan mriki disuwuni tulung dikendongake, Bu. Monggo didongake mugi-mugi Mbak Anis saha Mas undangane sinten? Mas Soleh tenan nggih? Mugi-mugi saestu saged nglampahi rumah tangga Allahumma diparingi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Shalawat salam mugi tansah kaunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nabi pemimpin umat, Nabi ingkang badhe paring syafaat benjing wonten dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dalu niki dipun akoni dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad tur angsal syafaat benjing wonten dinten kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Ngapunten sanget sepindah malih Mbak Alif dereng nikah. Dereng nikah. Ki janjane Mbak Anis niki adik kelas kula, Bu. Kula niku alumni 2015, Mbak Anis kalih Mas Soleh alumni 2016, tapi kon janjane kula dilancangi niki pripun? Niki Mbak Ani sing cepat jodone napa kula sing mboten laku-laku? Lah kan ngoten. Tetes ngapunten dalam tom mriki mboten badhe kandhan-kandhan mboten. Dereng nikah mosok ngandani wong sing sampun nikah, lah kan ngoten. Cuma kula ngemutaken malih dumateng para temanten lawas. Tur dumateng temanten anyar niki panjenengan kula disuwuni tulung Mbak kali ibune jenengan kali Mbak jenengan kula diken ngandani sekedhi-kedhi ngoten mumpung napa senajan dereng nikah mboten napa-napa ngoten ta nggih wong jenenge diundang kudune kan rawuh ngoten. Setunggal saya mengucapkan selamat kepada beliau Ibu Sukarti ingkang sampun saged nglampahi kewajibanipun tugasipun dados tiang sepuh. Sebab nopo ngapunten putra niku gadah hak. Hakul waladi 'alal walid ayyuhsina ismahu idza wulida. Nomor setunggal ayo diparingi asma sing sae nalikane bocah sampun lahir. Wa yu'allimahul kitab diajari maca Quran nalikane bocah sampun gadah akal. Terakhir niki tugasé tiyang sepah wa yuzawwijahu idza adraka. Mergo Mbak Anis mpun pengen nikah banget alias mpun kebelet. Jane ya sami Mbak, cuma jenengan niku jodone mpun wonten nek kula dereng purun. Purun tapi ini dereng medun ngoten napa nggih. Sebab Mbak Ani sampun karep akhirnya nepun niki tugasnya tiyang sepuh kedah nikah ke putrane. Dados selamat Ibu, tugasnya panjenengan sampun badhe niki kewajiban sing kedah dilampahi tiyang sepuh. Mugi-mugi saestu putrane panjenengan, putrine panjenengan Mbak Anis pikantuk garwa ingkang soleh sing saged njaga Mbak Anis tur panjenengan sekeluarga Allahumma. Dan saya juga ucapkan selamat kepada Mbak Anis dan Mas Soleh. Senaosa jenengan luwih cilik saka kula yang mboten napa-napa.
Mbak, jenenge wong nikah iku jarine ya seneng mergo banget nikmate leres. Jenengan nalikane nikah nganten anyar niku nikmat ta mboten rasane, Bu? Koyok ngerti bae. Tangkle jenengan sing sampun nate nikah niku nikmat napa mboten? Nikmat, nikmate pinten tahun? Setahun nikmat. Kalih tahun? 3 tahun? Sekawan tahun? 10 tahun? Tambah nikmat napa tambah puyeng? Turene niku nikah niku nikmat. Banget nikmate teng hadis niku diibaratke, Bu. Cara kula panjenengan sedo. Niku nek wong sing soleh, tiyang nek soleh, cara sedo teng alam kubur niku pol enake, nikmate pol kathahe. Istirahat selawase tapi nikmat. Merga napa? Bendina niku mboten disiksa malaikat setunggal. Nomor kalih bendina niki Bu diparingi ngertos iki lho yu ngesuk panggonanmu. Iki surga panggonanmu ngesuk. Niku tiyang sing soleh nalikane sedo. Ki nikmat banget ibaratnya kados ngoten penganten anyar. Beda wong nek mboten soleh nalikane sedo teng alam kubur. Niku nelongso bendina dikepruki malaikat, digecek malaikat, bendina diiming-iming kali surga padahal pun ngertos jebule panggonane teng neraka. Lah walikane tiyang sing saleh niku nikmate kados ngoten. Mulane penganten anyar diibaratke nikmate kados tiyang saleh sing sedo teng alam kubur mboten nate disiksa. Nikmat banget nganten anyar ngoten. Pengen jalan-jalan ana sing goncengke. Leres. Biasane pengen tuku bakso mangkat dhewe saiki ana sing goncengke. Riyen Mbak sinten Mbak Anis. Misal aku pengen tuku bakso kok Mas Soleh, aku pengen jalan-jalan kok Mas Soleh. Ki Mas Soleh ngomong aja sik yo Dik, ki karo tanggamu mesti dirasani. Siji nomor loro, aja sik yo Dik, mergo awake dhewe ki alumni guyangan ketoke saru nek me goncengan. Lah kan ngoten. Tapi saniki pun nikah pun sah. Sing awale badhe goncengan dosa tur wedi dirasani tanggane, sakniki pahala, ganjaran. Niki nikmat banget jarine, kula tak dereng nate. Lha niku nikmat tiyang nikah, seneng banget. Lah panjenengan Mbak Anis kira-kira seneng napa mboten? Seneng mawon napa seneng banget? Pacarane pun pinten tahun? Napa mboten pacaran? Hubungannya pun pinten tahun saderenge nikah? 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Pinten Bu? Hah? Sedoso. Pinten pun wonten gangsal tahun sampun? Dereng, sekawan tahun wonten? 4 tahun. Kok dangune ngoten kira-kira ki nunggu napa? Nunggu kepastian? Napa nunggu gadah harta riyen? Jenenge nikah ki butuh modal ya Bu. Modalnya kathah napa mboten? Kathah. Tak nyiapke saking sakniki. Ki modalnya kathah tapi ngapunten sing jomblo-jomblo, sinasa jarene nikah ki abot, tanggungane akeh, mbayar padi-padi larang, riasane larang, delet larang. Ampun khawatir. Ampun khawatir. Gusti Allah dawuh wonten Al-Qur'an. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayunihimullah. Al-ayah. Ayo sing jomblo padha nikah, ki rebana sing sejomblo padha nikah Mas. Sampun nikah sedaya? Jomblo sedaya. Milih mbok kira klambi lho.
senajan mboten gadah arta santik nek jarene bapake kula. Terus bapake kula ngeten, Bu. Ki Gusti Allah padahal pun janji teng Al-Qur'an. Wong sing jomblo kok pengen nikah ono. Kok gak duwe duit santik. Dawuh Gusti Allah iyakunu fuqara ayunihimullah. Kok awakmu kira gak duwe duit insyaallah bakal disugihno kalih Gusti. Tapi nyatane badhe nikahan setahun pun sugih napa dereng? Dereng. 2 tahun nikah pun gadah motor napa dereng? Zaman sakniki, Dik. Zaman rumiyin ta mboten. 3 tahun nikah utange tambah kathah. Lah gitu. Lah apa Gusti Allah ngapusi napa Gusti Allah goroh mboten. Nggih kados ngoten perjalanan pernikahan, Mbak. Insyaallah nek trene bapake kula, yo mbiyen aku yang ngono, Nduk. Ki setahun, 2 tahun, 3 tahun uripe gembati yang genah. Tambah sugih ora tapi tambah melarat. Tapi Gusti Allah kan mboten nate goroh. Gusti Allah mboten nate ngapusi. Ternyata setelah beberapa tahun saestu janjine Allah ditepati. Akhirnya diparingi rezeki lancar barokah alhamdulillah. Terus pindah malih selamat buat Mbak Anis kalih Mas Soleh. Duhai senangnya pengantin baru. Malam pertama, oh malu-malu. Jenengan nek malam pertama yo isin-isin ngeten, Bu. Mun supe? Malam kedua, matikan lampu. Jenengan nek ndamel proyek dipateni ngoten lampune? Ngoten, Bu. Napa terang, Pak? Oh, kudune terang ngoten. Malam ketiga tak boleh tahu ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyati wa tarajim afat ya jiratal alamin ya uhailati wal karamin sarang-sarang ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyati wa tarajim الفتى يا ديرة العالمين يا أهيل الجود والكرم Ning ngarep omah ana tenda biru kuwi tandane ana sing mantu ku ucapkan pada pengantin baru semoga bahagia sarang ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa darajim al-fatha ya ziratal alamin ya uhailal judi wal karami رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج الفتى يا ديرة العالمين يا أهيل الجود والكرم صلوا على النبي محمد. Ngoten Mbak Anis nek nganten anyar pancen suweneng ngoten nggih Bu. Kados raja, kados ratu. Nopo-nopo dituruti Mas. Kok aku pengen iki yo Mas. Adek ayo. Mas pengen klambi anyar. Oh Dek ayo iki duit amplop bisa akeh. Niku nek nganten anyar, tapi nek nganten lawas, Pak. Iki kok ketoke raiku gak glowing dhewe yo, Pak. Mbak aku ditukano skincare kok Pak ben ayu kaya tanggane. Jawabannya kinten-kinten pripun? Rambe duit mocok beras sumbuk. Lah niku benten nganten anyar kalih nganten. Lawas mergo nek nganten anyar dereng wonten kebutuhan napa-napa.
Mikire gur seneng-seneng jalan-jalan. Duit buahane kok kados tesih kathah dienggo jalan-jalan. Duit buahane tesih kathah mengko dienggo tumbas napa seneng mergo nganten anyar. Tapi turene ngeten Mbak Nis, kula dereng nate, cuma kula diceritani rencange kula sing sampun nikah. Jenenge wong omah-omah niku tetep wonten susahe. Nggih napa nggih? Jenenge wong omah-omah niku tetep wonten susahe. Terus ngeten malih misal ngapunten Mbak Alif, berarti Gusti Allah goroh malih. Padahal Gusti Allah jelas teng Al-Qur'an sampun dawuh. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Kengece apa kepiye? Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Salah setunggal tanda kekuasaan Gusti Allah wonten tiyang jaler, wonten tiyang estri disatuke. Akhire napa nikah. Tujuane napa litas kuno supados uripe ayem. Tapi sepindah malih kula tanglet jenengan badhe nikah ayem napa senep? Ayem setahun 2 tahun suwe-suwe tambah ayem napa mboten? Sinaosa utange kathah nggih ayem, Bu. Ayem nggih. Berarti kan Gusti Allah mboten goro. Berarti Gusti Allah janjine ditepati. Sinten nikah insyaallah uripe bakale ayem. Sing maune masole turu dhewean paling koncone guling. Heeh. Dalu niki Mas alhamdulillah mun gadah kanca turu. Ki alhamdulillah ayem. Sing biasane mulai kerja mboten enten sing nyalami, mboten enten sing damel kedaharan. Ki alhamdulillah sakniki ayem. Pun gadah garwa, kelambi dicucikna. Nggih napa nggih? Jenengan nggih ngoten, Bu? Nek bapake kuntur kerja nggih disambut. Saestu. Nek dalu bapake tilem nggih diiliri ngoten. Wonten ki Mas. Ki Bu Masya Allah Kanjeng Nabi kali Sayyidah Aisyah niki romantis banget. Pernah niku Kanjeng Nabi sare kali Sayyidah Aisyah. Dalu-dalu Kanjeng Nabi sare keringetan. Ki sing arane Sayyidah Aisyah banget romantis e, keringete Kanjeng Nabi diusapi. Ki jenengan ngoten apa mboten? Garwane nek keringetan tak usapane Mas, ngoten mboten? Sampai dhewe Mas. Badhe ngoten, lho niku pun diusapi, didemek, diambung kali Sayyidah Aisyah. Nek jenengan ngambung kringete garwane pura napa mboten? Ngapunten, ngambung keleke garwane nggih saged purun? Sering Bu, sering? Kira-kira wangi napa kecut? Wangi napa kecut? Kecut napa apek? Kira rebana sing paling ganteng pundi rebana? Oh ganteng kabeh. Mila. Jal Mas rebana jenengan sing paling ganteng, tanglet. Sak ganteng-ganteng jenengan keringetmu ki wangi napa mboten? Nek mboten jajal kok mboten ngetos. Berarti dikon jajal ngeten iki. Oh, yo ngesuk nang aku ya, Mas. Langsung dalu niki monggo ki nek enten ibuke kula. Ki garep matur. Ya Allah, Ibu. Sherlock mawon. Abadan niki kirim nomor nggih, Mas.
Kanjeng Nabi keringetan diusapi kalih Sayyidah Aisyah. Banget romantis Kanjeng Nabi kalih garwane. Batu diusapi nek jenengan mesti dilakno klambi. Nek Sayyidah Aisyah diambung, Bu. Sebab napa ternyata pas diambung keringete Kanjeng Nabi ambune wangi. Nabi benten nek garwane jenengan diambung ambune. Tak kira garwane kula ngenjing ya ngoten. Niku sesuwite Kanjeng Nabi kalih Sayyidah Aisyah. Ngeten malih balis. Niku omah-omah niku mesti wonten sosahe, wonten cobane. Cobane warna-warni. Enten sing dicoba ngapunten ekonominya merosot. Enten sing dicoba ngapunten bertahun-tahun nikah tapi dereng gadah putra. Wonten malih badhe nikah langsung gadah putra tapi ngapunten delala putrane sedo. Enten mulai sing napa putrane radi ndak sempurna. Wonten kathah niku benten-benten. Wonten malih sing kehidupane romantis kalih garwane setia. Tapi ngapunten, nggih ngoten niku wau, Bu. Karo maratuwane delala gak penak, kalih maratuwane tukaran wonten. Nggih sing guyu berarti kulina. Ngoten cobane niku kathah. Kedah siap sing arane pun siap nikah berarti kedah siap mental dan finansial. Ngapunten panjenengan saniki sampun nikah, gadah mara sepuh. Kok pengen niki rumah tanggane awet, rumah tanggane sakinah, ampun ngantos beda-bedake antara ibu kandung dan ibu sebab niki sing terjadi di masyarakat. Ala wegah ke ora ibuku dhewe. Ala wegah ke maratuwa cerewet banget. Ngapunten wonten? Sing ngoten wonten? Kerudunge werna napa, Bu? Oh, tiyang mriku nggih. Tiyang mriku ta mboten wonten. Lah terus pripun? Pripun carane rumah tangga niku saged sakinah? Sinaosa kathah banget cobane, kathah banget ujiane. Setunggal. Ki sing jomblo diberengke. Sakderenge nikah, Mas, ki jenengan ampun ngantos salah pilih. Ditelon dhisik saking napane Mbak Alif limaliha wali hasabiha wa jamaliha walidiniha. Nek wong lanang biasanya ditakoni, nek kula gadah rencana, ki awakmu nikah ki mergo apane sing mbok delok? Ya ayune. Tetep nomor 1 ayune. Jenengan yo ngono, Mas. Mboten salah. Mboten napa-napa, Ibu nggih ngoten. Bu, jenengan purun kalih bapake mergo napa? Ganteng nggih. Mboten napa-napa sebab napa urip ki selawase. Tangi turu sing didelok niku. Mulai kerja sing didelok niku. Niki nek mboten nyedhepno mripat. Kan suwe-suwe senep. Ki napa nggih? Malah ngapunten tiyang jaler. Kok kadose bosen kalih ibuke? Ki bisa jadi selingkuh. Naudzubillahi min. Mulane 4 niku kedah dipilah. Setunggal hasabiha 5 liharien. Kira-kira iki anake sapa? Sugih napa mboten? Bondone akeh apa ora? Nomor kalih keturunane sinten? Kira-kira wong tuane maling napa apik? Wong tuane pinter salat, pinter ngaji, kiai napa mboten? Nomor 3. Iki nek wong jaler napa wong tiyang jaler ki kira-kira ganteng apa ora? Kira-kira aku nek urip karo ndeke selawase iki betah apa ora? Ngapunten, misalkan wonten nek napa kadose garwane gak patiya ganteng, ki barang wong wedok ya, Bu. Wong wedok naudzubillah ki ampun ngantos. Sing jaler gak patiya ganteng. Tapi sugih. Terus napa mergo sing dipingini duwite tok. Niki garwane merantau ki pun senenge. Berbulan dikirimi duit tapi ngapunten wong wedok nang omah seling. Naudzubillahi min. Tiyang mriki wonten pelakor wonten? Mboten wonten nggih. Sedaya salehah nggih. Salehah nggih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wong wedok sing salehah niki sing pripun ta? Sing mboten selingkuh.
Wong wedok sing salihah niku setunggal. Idza nadharta ilaiha sarrajka. Nalikane garwane jenengan ningali jenengan pu ayem. Aduh masyaallah bojoku jan ya Allah. Ki nyegerno banget ki. Ginu-ginu segere pol. Ya Allah, bojoku ayu temen ya, gak pernah ngamuk. Jenengan nate nesu nate Bu? Kale garwane nate? Ngamuk nggih nate? Mutung nggih nate? Berarti jenengan derek sifate iblis. Iblis niku didamel saking napa? Geni, geni saged padam nek digebyur. Berarti nek jenengan ngamuk kudune tikan wudu lah ada lagi. Ampun gampang ngamuan, ampun gampang nesu. Carane ben mboten ngamuk pripun ngeten. Jenengan misal kok ngamuk pengen nesu. Ki langsung siap-siap kocok. Siap-siap napa? Kocok tingali wajah jenengan. Kira-kira tambah ayu napa mboten? Tambah ayu napa mboten? Mulane eling ana yen lagi nesu. Panjenengan sedaya ora tambah padha ngadeg ning ngarep kaca wajahmu mbrengut rupamu padha ngadeg ning ngarep kaca wajahmu mbrengut rupamu salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sebab Kanjeng Nabi niku nate maringi pituduh, maringi pitutur marang sahabat. Sahabat niku nate tanglet teng Kanjeng Nabi. Wonten sahabat nyuwun pituduh marang Kanjeng Nabi pilihan Kanjeng Nabi lajeng dawuh aja nesunan aja. Kanjeng Nabi lajeng dawuh aja nesunan aja. Kaya dawuh sepele nanging gedhe akibate gedhe nesu rusak rumah merembet marang tanggane nesu rusak keluar kane merembet marang tong sareng salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad. Dados kok pengin dados istri ingkang solehah setunggal niku wau. Nomor kalih napa idza ata'atka
nalikane panjenengan diperintah kalih garwane ida amartaha ata'atka nek diperintah kudune nurut nate diperintah garwane napa mboten Bu nate ken napa ken masak ken damel kopi tugasnya wong waduk kan M3 masak mana berarti nyapu umbah-umbah niku tugasnya sinten tapi kira-kira garwane jenengan gitu purun teng griya ken nyapu diken derek-jerengi kelambi mboten purun Masya Allah ternyata bapak-bapak Kertomulyo ki luar biasa banget jenengan nggih purun Pak tugasnya wong wedok M3 masak mana tapi nyatane wong wedok nyapu isa-isa umbah nyetrik nggih napa nggih ki berarti nopo ganjarane jenengan pol kadae alhamdulillah mulane kula niku pengen cepet-cepet nikah mergo napa ladang ganjarane wong wedok niku kathah banget tugasnya gur 3 masak mana tapi nyatane wong wedok tiang estri niku sedaya kerjaan dilampahi dari bangun tidur masak badhe masak nyapu badhe nyapu mbah badhe mbah masak malih badhe masak malih nyapu pun ngoten terus lha niki ganjarane kathah kok alhamdulillah mulane bapak-bapak sing mireng niki tiang estri Pak banget apiane ngantos janjane sing mboten tugase kok dilampahi Pak Pak operator ki bendina dihadiah ya kaya Dek ama wis megelem nyapu gelem umbah-umbah gelem nyetrikakno aku tak hadiahi Dek apa Mas ngesuk tak ajak jalan-jalan nang pasar Juwono jenengan nate ngoten Pak blas temriki ngapunten kerjaane napa mayoritas tambah mboten tandur mboten tandur wonten jenengan nggih gadah sabin gadah Bu sampun tandur napa dene sampun mun badhe panen biasanya ngoten niku nek tandur dibayar pinten ten mriki sedinten dari jam 7 sampai sore borongan pinten 1.200 bapaknya nek macul digaji pinten Mak sedinten 100.000 sing arane rumah tangga niku bekerja sama Bu partner bekerja sama mulane misalnya jenengan kok oleh pocokan sedinten oleh 100.000 ki dibagi kali bapak ya Pak alhamdulillah Pak ibu mau oleh pocokan untuk duit piro Bu alhamdulillah Pak oleh 100.000 iki Pak aku pengen untuk ganjaran sing gede ya Pak awakmu ora laku kon macul Pak iki aku untuk 100.000 nggo kuwe ya Pak nggo tuku rokok jenengan nate ngoten kira-kira kok badhe pocokan ngoten niku angsal 100.000 kangge jenengan sedaya napa diparingi bapake tinggi napa Bu tinggi belanja tinggi maem bendinen nek jenengan Pak kira-kira badhe ngeten iki oleh gawean tukang son kira-kira duwite dipek dhewe napa diparingi garwane diparingi garwane 50% apa pinten niku sing arane kerja sama istri suami niku kedah kerja sama nggih ampun ngantos malah wedok gak ada pikiran pokoknya nek duitku tapi nek duwite wong lanang jenengan ngoten nggih duwite wong wedok ya duwite bapak duwite bapak nggih duwite ibu aja kok duwite wong wedok ya duwite wong wedok nek duwite wong lanang ya duwite wong wedok tapi katose tiyang mriki mboten wonten nggih alhamdulillah
Niku nek pengen dados istri ingkang solehah, carane nomor kali nek diperintah garwane ayo dituruti. Selagi perintahnya adalah dalam hal kebaikan. Nek dikon maksiat ampun, purun. Contoh, delala ekonomine merosot. Dek, aku kok pengen nyolong ya, Dek. Ngesok aku ape luru babi ngepet, kok awakmu sing tunggu babine nang omah ya, Dek. Ki kan mboten angsal. Nek ngoten niku panjenengan sedaya saged nolak. Mergo napa diajak kemaksiatan. Tapi nek diajak keapian, Dek, ayo jamaah kedah purun. Dek, iki nganu masjid ana bangunan, Dek, pembangunan. Tapi kok duitnya nganu ya, Dek, kari sithik. Ki jenengan dukung mboten napa-napa, Pak. Paringi napa sak sagete mawon. Ngoten. Ampun ngantos panjenengan sedaya tur kula calon istri. Ampun ngantos kados garwane Abu Lahab. Garwane Abu Lahab niku napa Bu? Nalikane Abu Lahab niki iri kalih Kanjeng Nabi. Ki garwane malah ngompor-ngompori. Niku garwane Abu Lahab. Terus misal panjenengan gadah garwa, garwane dielek-elek tiyang, jenengan kedah saged ngedemke. Ampun ngantos dipanas, panasi iki sing diarani wong wedok sing solehah. Nomor 3, pengen dados istri ingkang solehah niku napa? Wa in ghibta anha hafizatka. Nalikane garwane panjenengan lunga, contoh nembe merantau. Wonten tiyang mriki ingkang perantau? Teng pundi? Teng Korea wonten? Jakarta, Taiwan, Korea. Wonten, Bu? Pundi ngajeng sing ditinggal merantau? Teng pundi, Bu, merantone? Teng Malaysia. Sebulan kiriman ping piro yu? Pundi? Oh iya, Mbak Darmin kan ditinggal merantau. Ki sebulan kiriman ping pinten, Mbak? 1 kali, pinten kira-kira? Lah kan jenengan ditinggal garwane, contoh ditinggal garwane merantau. Tugase wong wadon napa? Kudu saged njaga napa? Kudu saged jaga setunggal hartane, nomor kalih awake piyambak. Ampun ngantos misal kan kathah Bu, kathah fenomena kados teng masyarakat. Garwane merantau, tapi niki sing estri kok teng griya sak karepe dhewe. Ben kiriman jalan-jalan. Ben kiriman nganyari klambi. Ben kiriman emase anyar wonten. Ben kiriman skincare tambah larang. Ki berarti napa mboten saged jaga bondone bojone. Nek ngoten mawon sing mboten masalah. Sing bermasalah niku napa nalikane garwa merantau tapi wong wedok kok purun ngampirno wong lanang li.